Nami kula Aulia Gayu Bintang Putri Kinanti. Kula saking kelas 11 MIPA setunggal. Kula nomor absen 6. Ing kene kula badhe ngaturaken cerita ingkang judul Asal Mula Candi Prambanan. Disimak ya. Semono ing tlatah Jawa bagian tengah ana kerajaan kang subur lan makmur. Jenenge Kerajaan Pengging. Kerajaan Pengging dipimpin karo raja asmane Raja Damarmaya. Raja Damarmaya kagungan putra asmane Raden Bandung Bondowoso. Raden Bandung Bondowoso iku kuat lan sakti. Ora adoh saka Kerajaan Pengging ana kerajaan kang garing jenenge Kerajaan Boko. Kerajaan Boko dipimpin karo asmane Prabu Boko. Prabu Boko iku titisan saka buta, galak lan serakah. Buta galak, soleh lonjak-lonjak. Nanging Prabu Boko kagungan putri kang ayu banget kaya widadari. Asmane Rara Jonggrang. Sawijining dina, Prabu Boko ngutus Patih Kumala. "He Patih, sesuk dhewe kudu nyerang Kerajaan Pengging. Kerajaan Pengging kudu bubrah." Sendika dawuh Prabu. Sisuke, para pasukan Kerajaan Boko kumpul ing Kerajaan Pengging, wis siap senjata. "Pasukanku maju!" Kabeh pasukan ing Kerajaan Boko nyerang Kerajaan Pengging. Ngobrak-abrik sak kabehane. Rakyat Pengging bingung. Wah, ana apa iki? Ana apa? Rakyat Pengging kaget lan bingung. Omah lan sawah ing Kerajaan Pengging rusak kabeh. Krungu kerajaane diserang, Raja Damarmaya ngutus putrane Raden Bandung Bondowoso. "He putraku, adepi Prabu Boko." Sendika dawuh Rama. Banjur Raden Bandung Bondowoso lan Prabu Boko perang. Nanging amarga Raden Bandung Bondowoso iku kuat lan sekti, Prabu Boko kalah. Duh, aku gugur. Salajenge Raden Bandung Bondowoso ngutus para prajurit. "Prajurit, ayo serang Kerajaan Boko." Ing Kerajaan Boko, Patih Kumala lapor karo Rara Jonggrang. "Tuan Putri, Prabu Boko sampun gugur. Kerajaan dhewe wis kalah." "Ah, apa iya toh?" Saknalika Raden Bandung Bondowoso tekan ing Kerajaan Boko. Wah, sepi tenan ya. Banjur Raden Bandung Bondowoso ketemu karo Rara Jonggrang. "Kowe Rara Jonggrang ya?" "Kowe Bandung Bondowoso." "Wah, jebul kowe ayu ya, kaya widodari." Aku gelem ngapurani kowe. Asal ana syarate. Kowe kudu gelem dadi permaisuriku." "Hah? Dadi permaisurimu?" Raden Rara Jonggrang bingung. Dheweke pengen nyelametke kerajaan, nanging Raden Bandung Bondowoso iku sing mateni Prabu Boko. Duh, piye iki? "Ya, aku gelem dadi permaisurimu, nanging ana syarate." "Syarate apa kuwi?" "Syarate, kowe kudu ngaweke aku semur Jalatundha." "Yo, bakal aku sanggupi." Salangsunge kuwi Raden Bandung Bondowoso gawe sumur. Nanging wektune Raden Bandung Bondowoso gawe sumur, Patih Kumala nguruki sumur mau karo pasir lan watu. Amarga Raden Bandung Bondowoso iku sakti, dheweke iso metu. Raden Bandung Bondowoso marani Rara Jonggrang karo nesu. "Hei, Rara Jonggrang, kowe ngapusi aku ya?" "Sing tenang Bandung Bondowoso, kuwi syarat pisan. Syarat keloro, kowe kudu ngaweke aku candhi cacahe 1000 ing wektu sewengi." "Yo, aku sanggupi."
Wong kuwi Bandung Bondowoso langsung gawe candi. Amarga Bandung Bondowoso iku sekti, dheweke njaluk tulung bangsa para jin kanggo ngiwangi gawe candi. Ora suwe, candi kuwi arep rampung. Raden Roro Jonggrang bingung. Aduh, piye iki? Candi arep rampung. Banjur Roro Jonggrang ngutus para daya supaya bakal dami ing sisih wetan kerajaan Waka lan nutuki alu. Swara alu karo padange geni mau gawe pitik kluruk. Kukuruyu! Kukuruyu! Krungu pitik kluruk, bangsa jin padha wedi. Padha bingung. Hei, ayo kanca-kanca, mlayu-mlayu, wis esuk. Raden Bandung Bondowoso bingung. Hei para jin, aja lunga sik, candi isih kurang siji. Nanging jin mau ora padha gubres omongane Raden Bandung Bondowoso. Para jin langsung lunga. Raden Bandung Bondowoso nemuni Roro Jonggrang karo nesu. Hei, Roro Jonggrang. Aku wis ping pindho mbok apusi. Saiki aku ora iso ngapurani. Saiki kowe tak kutuk dadi watu kanggo ngenipi 1000 candi. Sanalika Roro Jonggrang dadi watu. Watu Roro Jonggrang mau diarani Arca Durga. Saiki candi mau diarani Candi Prambanan. Papan panggonan Candi Prambanan ana ing Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Halo rencang-rencang, pesan moral ing cerita iki yaiku kapisan aja seneng curang lan licik karo wong yen ora gelem nanggung akibate. Kapindho, yen wis janji karo wong kudu ditepati, aja dadi wong ingkar janji. Matur suwun.